ya ngene, makane ajaran Bung Karno kan cuma yang Maha Esa ya, Le. Saiki kenyataane sing umum ya. Dadine ngene, dadine lek Mbah Noki mau kuwi tak tulis nggih kono. Nggih. Ajaran Siti Jenar. Dadine ajaran Siti Jenar mau sing ditutne Gusti Allah. Saiki pung-pung cethuk Mbah Noki tekono sing angel-angel. Tapi logikae lek kowe tekon tentang cara apa ya lek ngarani ayat gak duwe. Nanggane ilmu bumi, ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Lek dalam pendidikan dhisik kan ilmu hayat to. Tak hayati dadi nang kaweruh ngono lho lek. Niku aku kula sarujuk sangat ngendikane Bung Karno kan nggih ngoten. Kalau kamu jadi Islam jangan menjadi orang Arab, kalau kamu jadi Hindu jangan menjadi orang India, kalau kamu masuk Nasrani jangan jadi orang Yahudi kan ngoten Pak Trosi. Ya ngene, makane ajaran Bung Karno kan cuma yang Maha Esa ya Le. Saiki kenyataane. Kasunyatan nggih Mbah nggih, nglampahi piyambak ngoten maksudnya. Iya, kasunyatan nglampahi. Jarine ora jarine. Mobil teng pundi Mas Rico? Teng griku. Yo, tepi kali nyala. Ya saiki kan dur ngene antarane pinter karo ngerti ya Mas ya. Nggih. Ya lek memang dulur-dulur kepengin pinter ya maca buku. Iku dadi pinter. Lah lek pengen ngerti kudu laku wae. Kedah lampah lah nggih. Nek mboten lampah mboten saged. Mangkane enek unane-unane Jawa kuno ngelmu iku tinemune kanthi laku gak kena ditumbas atur. Ya semua orang mempercayai Allah, Allah apa yang widi Tuhan. Lek tak teko indi. Bingung ya. Wong lek sik nemen bentone digoblokne karo buku lain kuwi. Jadi Mbah No itu punya kepercayaan yang menguasai jagat gede maupun jagat cilik. Tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Jadi Adam itu kata suhung, Hawa itu ada. Oh, ya. Urip kan gur ngene, Mas. Lumai bumi kurping langit kang urip kang wujud kabeh kan umat ingsun. Ingsun kang uripi. Nenek to sing Mbah No kan ya seneng nganu ndelok nang YouTube-YouTube kuwi. Tapi kak piye yo? Anak sing jagat iki ngene, jagat ngene ta. Jagat iki cuma 4 zaman, 4 kalau jagat iki 3. Dunia luri mati o gantang uwah kingsi di alam dunia jagat niku sekawan nggih telu oh tiga sinyal luri lek zaman papat oh lek zaman apa mawon zaman termasuk Jawa Dipa Ramayana Mahabharata Brantayuda iki wis zaman akhir mangane perang tok di sini. Niki Brantayuda berarti. Brantayuda akhir nenek wolak wali ing zaman akhirnya arep balik nang zaman Jawa Dipa. Oh berarti lah Cokro Manggilingan berarti nggih Pak. Ya sepat sama aja. Muter dia ya. Berputar. Lah kae. Oh. Cokro Manggilingan. Nggih. Niki. Nggih Bu. Wah, kuwi senajan gur sak. Nggih, pundi Mas? Genderane anu, genderane yayasane Mbah No. Berarti mulai lampah wiwit tahun 70, Pak. 89. Oh, 89. Dadi ini wis ana putu wisan. Ngene ya Mas, dadi ini Mbah No iki nglakoni dhewe ya ora jare ya. Wong perjalanan sing gelem kluyuran, kenyataane lek sik kabeh iki mau urung iso ninggalne kahanan rame iki.
Jawabin Mbak Nombel Gedes. Jadi ini wong omah iki kudu tertata dulu. Seandainya rono-rono aja mikirne oh anakku luwe putuku luwe. Gak iso fokus, Mas. Terus. Mikir kebutuhan ta sih, An? Iya, wis ngenol. Tapi lek like, sukses ya kembali semula. Iya, iya. Jadi sing dipikirne ya menyatukan alam dan penciptanya nganti roh tenang. Tenang, Mas. Nggih, Pak. Nek dicampur-campur akhirnya malam tidur. Jadi kenyataannya ngono kuwi mau. Ngono lho. Oh. Berarti kedai yang ditotop ya mbak ekonomi keluarga lho mbak? Ekonomi keluarga dulu. Sakit fokus ya? Ya aku ki, yes, Profesor Dr. Sudarsono ya mas. Sampai datang di sini mbaknya digonang IPB Bogor ono. Diskusi sing tak adepi rektor profesor ya tentang bahas tentang Gusti Allah. Tapi dadi guyon, Mas. Pripun, Mas? Lah terus akhire kan tekok tentang pendidikan kan ngono kan. Ya lek tentang pendidikan Mbah No iki termasuk S1, dadi ini SD kan. Namun lulusan SD, Pak. SD kelas 4 teh gak lulus, Mas. Ya. Kok saya kecerdas ngoten? Napa ora? Wis sembuh ora urus aku. Saiki lek sampean tentang iki kok cerdas ya. Gambarane kaya dene wayang. Sak kota pirang negara. Lek sampean ndelok Sena Nugroho, kerjase teko cangkeme Sena Nugroho kuwi. Ya padha aku kuwi. Cerdase manungsa, saktine manungsa teko mlebu metu lho, Mas. Urip iso ngene iki. Ayo bayangkan. Ditinggal iki sapa arep saktiyo? Model. Mangane kena diarani sing mlebu kita Adam, sing metu ki Hawa. Nggih. Ya kuwi Gusti Allah sing diarani Gusti Allah. Kan elek kangge ni wong Jawa suwung sejatine ngono tanpa ambigani tan kena kinaya apa werdine lha kan yo suwung tapi ono to mboten ketinggal nggih tapi ono tapi yo ora ono mungkin sing diarani suwung tanpa sejatine ngono kan nang ngene sing tanpa ambigani sing nang kiri, wedhus, babi nganti nang tengu kan padha mlebu metu. Sing jenenge gun urip. Urip apa nek sing gedhi sing cilik enggak ada. Cuma siji-siji mangkene. Ya terakhir tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang. Bisane gur dirasakne. Nah, isis. Nggih. Nafas. Tapi ya nek tapine Mas. Kudune diwangi maca pitek, maca picek, kuping budhek. Lah piye wong dianggap orang gila, slenting, sesat, ora tantang ya. Dadi ne ya enek Ustadz Rene Mbah No perjalanan itu dianggap sesat. Ngerti kan ngono ya? Heeh. Terus tak teko iki gur kandhek tengah dalan. Sing sesat ki sing piye, sing ora ki sing piye? Gak iso jelasne. Terus haram halal iki gak nek sing jelasne. Heeh. Jane anane eneke nganti enek swarga neraka salah bener ki nalika enek larire menungso sing diliwati rahim. Belum Mbak, belum ada. Yo, tapi aku lek nganti cerita nulung Mbah No umure pirang tahun. Tapi kok iso nyeritakne sebelum terjadi awang-awang wong-wong. Ya kuwi kan aku ndelok nang kitab. Kitabe Mbah No sing kena diarani tulis tanpa papan, tapi sama Mbah No bisa dibaca ngono lho. Mangkane nggih nalika nggih Kementerian Agama nggih kepresidenan ngomongne tentang kitab suci.
Lho, tapi Mbah No ora nyalahne, tapi cuma meluruskan. Karena apa? Mbah No punya kepercayaan sak donya belum ada manusia suci. Belum ada manusia suci. Oh, lah terus sak tekoni. Lah bu, kitabmu sing nulis sapa? Manusia lah tenan to. Mosok manusiane belum suci bisa dikatakan kitab suci? Mbok iya, oh. Kitab yang aku sucikan ngono. Ayo gak salah-salah no. Iya ya Mbak ya. Yang nulis kan ya belum suci. Iya ya Mangga nih kan. Terus nganti tak engkresi ya. Kitab suci lo Mbak No duwe. Kitab Mbak No tulis tanpa papan yang belum pernah terjamah manusia alias ego. Ibu aku ngono Mas. Jadi rada engkres ngono ya. Sale sama ngono. Nggih, Bu. Kopi ben tetap. Tapi kan ini masih kuwi jelas. Dadi ini lek tak tekoni dulurku kabeh ngene iki paling lek tak tekoni kowe wong Jawa apa wong Arab? Paling yo ngakune wong Jawa. Ngakune tiyang Jawi. Leres, Mbah. Yes. Sakjane nek mpun mlebet Islam nggih mpun ngantos dados tiang Arab budayane sedoyo. Ya saiki kan ngene, jadi ini iso memadukan di mana kita tempatnya. Lek yo nang lek nang tanah Pulau Jawa yo aja ke Arab-araban kan gitu. Wis saiki secara tidak langsung wong Jawa karepe kon ngetutne Arab kan salah kaprah nggih. Nggih leres leres. Salah kaprah nih. Salah kaprah. Tentun semua. Ya wis ngene aku lek kon pacaan ndak anu, ya wis ngene iki. Nggih. Ben gaul malahan Mas. Lek ora trimo lho, tapi malah alah kongkon leren. Lho, silakan. Kulo sarujuk sangat niku. Nek lek kongkon leren ayo lerenono. Kok nggih enggak dapat tunjuk. Wong Mbah No iki ngene ya Le. Dadine Mbah No wong Jawa. Lahirku nang tanah Pulau Jawa. Sing tak pangan wulu wetune bumi Jawa. Yes. Lah terus Mbah No arepe termasuk ngedekne tuntunan Jawa kok ora oleh. Wis saiki pung-pung cethuk Mbah No tekono sing angel-angel. Tapi logikae lek kowe tekon tentang cara apa ya lek ngarani ayat gak duwe. Langgane ilmu bumi, ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Lek dalam pendidikan dhisik kan ilmu hayat to. Tak hayati dadi nang kaweruh ngono lho Le. Niku aku kula sarujuk sanget ngendikane Bung Karno kan nggih ngoten. Kalau kamu jadi Islam, jangan menjadi orang Arab. Kalau kamu jadi Hindu, jangan menjadi orang India. Kalau kamu masuk Nasrani jangan jadi orang Yahudi kan ngoten Mbak Trosi. Ya ngene, makane ajaran Bung Karno kan cuma yang Maha Esa ya, Le. Saiki kenyataane sing umum ya. Dadine ngene, dadine lek Mbah No ki mau kuwi tak tulis nggih ngono. Nggih. Ajaran Siti Jenar. Dadine ajaran Siti Jenar ki mau sing ditutne Gusti Allah. Lek Allah duwe salah enggak? Mangkane lek Siti Jenar ya aku ya Allah aku sejatine nuring Allah. Wah niku prasane ajaran saya Siti Jenar nggih Mangke. Berarti pun mboten enten bedane pun manunggal nyawiji. Ini Le. Titenono sapa sing ngepeni cara pelajarane sing ditutne Siti Jenar? Kepalane kepala batu ya Mbah No. Lek ora cocok karo ini ya ngene iki suarane bengok. Ngono. Gusti Allah ngalor ngidul ngetan ngulon tan secara manunggal sik digoleki. Diarani manunggaling kawula Gusti antarane urip karo sing uripi le. Isen-isene donya kan gur loro ringkese lek tak goleki. Antarane punjer karo sumber. Punjere iki mau sing diuripi, sumber iki sing uripi. Dia embel-embeli salah harus bener.
Terus zaman canggih saiki enek swarga neraka. Jane oleh-olehane teko salah harus bener. Oh lek salah rene, lek bener ono, lek mbahku dhisik ngono kan? Nggih, nggih, nggih. Iki mangkane iki cara anu poin-poinnya ya. Nggih. Sampeyan kan yo mireng critane sesepuh pini sepuh sadurunge jagat dumati. Tapi seje karo Mbahno. Ya memang le Pak Mbahno punya kepercayaan cara keagungane Mbahno sing diarani Sang Hyang Tunggal. Lah cerita kuwi mau mulai jagat dumati Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine sing kene diarani Jawa Dipa. Nggih. Lah werdine ora gur sekedar Jawa Dipa. Jene jagat kang gumlerak iki kabeh ya ciptaan ingsun. Wene wadah tukulan ingsun. Dine di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun, umat Islam. Ingsun kang nguripi. Pane panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gede, ingsun tanpa hambedake. Kuwi wertine Jawa Dipa. Perjalanan 500 tahun. Kuwi urung enek le cara daya ciptane Sang Hyang Tunggal ya gur bumi sak isine tapi urung enek menungso. Tetuwuhan karo kewan. Makanya ya kewan enek sing nyerupai manusia sing kena diarani ketek, terus orang hutan, beruang kan itu kan. Terus perjalanan 500 tahun baru muncule sing kena diarani jaman Rama Yana.